Iki ngono pas dino Kemis kan aku mlebu jam 09.00. Lah terus iki aku wis sampe pabrik dan iki persiapan mau masuk ke ruang produksi. Tapi sih mergo kan iki jek isuk setengah awan akhirnya gosip sih ape arek-arek. Ya biasa enek ae sing digosipno iku tiap dino iku pasti ada aja yang digosipin. Lanjut iki wis sampai jam istirahat. Bar kuwi langsung lanjut kerja maneh dan iki wis sampai di jam pulang. Mergo budale kan jam 09.00, masuke jam 09.00. Alhasil mulih ku ya jam 05.00. Iki aku metu ruang produksiku sekitar jam 4:55. Karena iki durung pas jame ndok pinjer. Akhirnya aku ngenteni sik ndok ngarepe parkiran. Lanjut mulih mampir tuku bensin karo nang toko merah. Mergo enek suatu barang sing wajib aku beli, sing harus aku beli hari ini juga. Nah, akhirnya ketemu, ini dia parfum. Wis bar kuwi aku isi bensin terus lanjut pulang. Mergo iki wis mau adzan maghrib.